pisan yen to aku iki putrane Prabu Dasamuka. Aku ingkang diaku putra karo kanjengku Dewi Rendrawati disedulurke karo Kang Mas Pertala Maryam kuwi jebul ora kleru. Kang Mas Pertala Maryam putra Nalengka, aku jebul ya putra Nalengka. Wah. Sewu bungah ingkang tampa. Kang Mas Pertala Maryam wis ditampa dadi putrane Rama Dasamuka, nanging aku durung. Mergo aku ora iso ngaturke pratandha ingkang bisa nuduhke yen aku kuwi putra dalem ing Alengka. Mula aku kudu ngaturke bulu bekti paribasane utawa aku kudu ngedhekke lelabuhan ana ngersane pepundhenku ing Alengka. Seranane kudu aku bisa ningkes Rama Wijaya karo adine ingkang aran Raden Lesmana Widagda, ya Raden Lesmana Dewa. Pumpung sengenge isih panjer ngakasa. Wanci surup surya isih kepara suwe tibane. Tak gayuh pakuwane Prabu Rama Badra. Tak gayuh pesanggrane Prabu Rama Wijaya saka pandugaku ngarepke wanci surup surya. Aku wis tekan laladan Swelagiri. Janji mengko wis tekan kono isih padhang kahanane, tak tunggu nganti wanci Madyaratri. Kira-kira kahanan wis peteng dedet lelimengan lena kaprayitnane para pendhereke Prabu Bathara Rama. Wis sambat kaniaya Rama Wijaya Lesmana lan kabeh pendherek aja aluk kelangan. Rama Badra Lesmana nedya tingkes tak aturke ana ngersane Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Punika warnanipun Punggawa Baku, andhalipun Raden Kuntawibisana rikala tasih lenggah wonten ing kasatriyan Kuntara. Punggawa Baku pendherekipun utawi abdinipun Raden Kuntawibisana kala wau kepareng kekasih Raden Prayayuwana keparengan nglucita cipta wirengganira jagat wasisaning Bathara. Wiwit aku pisah karo pepundhenku Gustiku Raden Kuntawibisana, kaya semplah rasaning ati, kaya ilang lan entek pangarep-arepku.
Gustiku Raden Kuntawibisana ditundhung dening Prabu Dasamuka. Wektu dina iki wis manunggal karo Prabu Bathara Rama. Ya senajan tata lair kaya gustiku iku dianggep satriya ingkang merong kampuh jingga bundan tanpa ratu. Gustiku Raden Wibisana satriya ingkang malik tingal, ingkang ora bisa labuh labet karo bumi wutah ludirane, nanging malah kepara ngeboti mungsuh. Kuwi yen to miturut pamawasing jagat utawa pamawasing satriya-satriya kusumaning bangsa. Nanging yen to panindake Gustiku Raden Kuntawibisana iku ditilik nganggo netra batin lan ing bab reh kautaman. Gustiku ora luput merga upamane keterus-terus nglabuhi Prabu Dasamuka padha karo nglabuhi wong ingkang tumindak kleru. Kang mangkono iku yekti ndadekke wuhaya rasaning ati, Gustiku banjur rina wengi mung tansah ngaturi pamarayoga munjuk aturana ngersane Prabu Dasamuka, aja nganti Prabu Dasamuka kedlarung-dlarung nguja hardane ngangkara. Aja nganti kelakon ana pecah perang gedhe antarane Rama Wijaya sak penderek lan Prabu Dasamuka sak penderek. Ewa semunuska wangkoting penggalih Gustiku Prabu Dasamuka ora kersa ndharak ature Gustiku Wibisana. Satemah Gustiku Wibisana nampa duka ing akeh-akeh, gedhe-gedhene ditundhung sumingkir saka laladan negara Ngalengka. Kaya aku minangka dadi kesete Gustiku Raden Gunawan Wibisana. Lamun to aku ora bisa nderek marang Gustiku Wibisana kaya dene aku iku nglabuhi wong angkara murka, angkara murkane Prabu Dasamuka. Kelerune Prabu Dasamuka aku nyengkuyung. Yen ana dosane Prabu Dasamuka tegese aku bakal kalepetan dosa keluputane Prabu Dasamuka. Aduh kepiye kaya abot temeneh ku ngrasake nek aku ninggal wewengkon Ngalengka aku melu dadi satriya ingkang nguciring ayuda, ning nek aku nglabuhi Dasamuka aku ora bisa nggambarke dosa keluputan ingkang bakal tak sandang ing tembene. Duh Bathara kepareng kula nyuwun sunar pepadang sing ngarsa paduka pundi ingkang kedah kula tindakaken. Lenglenging driya mangungkung kanduan rimang. Jurun ngaku ngudharasa. Aku kaya weruh glibete wanara ingkang nyandang nganggo cara jalma menungsa kaya genep sandang penganggone. Lah nek ngono sing kudu tak tindakke pancen aku kudu manunggal karo Rama Wijaya. Wah, wong duwe kekarepan becik kuwi jebul ketemune ya wong apik. Wong kepengin tumindak becik kuwi jebul ana pitulung becik, ana dalan gampang. Nyatane aku arep manunggal karo Rama Wijaya, aku arep nututi tindake Gustiku Raden Wibisana ingkang wis manunggal karo wadya balane Prabu Bathara Rama ingkang kondhang kaluka balane Rama kuwi dumadi saka kethek mayuta-yuta cacahe. Lah kok aku wis kepethuk karo salah sijining kethek ingkang cetha nek iki punggawa saka andane Prabu Rama Wijaya. Prayoga tak pethukne iki ingkang bakal dadi lantaran aku bisa cerak karo Prabu Rama Wijaya lan Gustiku Raden Gunawan.
ndadekke geragapan rasaning ati. Kowe methuke aku banjur mendak-mendak kaya ditata. Subuh sitamu. Mengku karepku lan jatine kuwi sapa? Oh kisana. Muga panjenengan kersa lerem sawetara kendel sawetara. Aku butuh matur ana ngersamu. Iya, arep guneman apa? Nanging kowe kudu bloko luwih dhisik kowe kuwi sapa? Nek kowe takon karo aku kuwi Aran Praya Yuwana. Praya Yuwana. Iya. Saka ngendi? Saka kasatriyan Kuntara. Kasatriyan Kuntara kuwi ingkang nguwasani sapa? Biyen Gustiku Raden Kuntawibisana. Saiki Kuntawibisana nang endi? Raden Kuntawibisana wis manunggal karo Rama Wijaya. Lho. Wis piye? Raden Kasatriyan Kuntara kuwi kebawah keperintah ngendi? Ngalengka Diraja. Kebawah keperintah Ngalengka Diraja ingkang nglenggahi Raden Kuntawibisana. Kuntawibisana kepernah apa karo Dasamuka? Kuwi rayi dalem. Rayi dalem Ngalengka. Iya. Apa sebabe Kuntawibisana ninggal kasatriyan Kuntara? Merga panjenengane ya blake malik tinggal. Nanging ingkang jalari malik tinggal kuwi merga panjenengane ora kuwawa menggalihke angkara murkane Prabu Dasamuka. Prabu Dasamuka diaturi waluyan, diaturi sabdatama supaya kersa ngundurke Dewi Kanwara Sintana astane Prabu Rama, nanging ora dipahelu kepara Kuntawibisana malah diuman-uman didukani ingkang akeh-akeh, gedhe-gedhene ditundung minggat saka kasatriyan Kuntara utawa wewengkon Ngalengka ora kena kedunungan Kuntawibisana. Oh ngono lara-larae. Ya mengkono. Lah kisanak rening sliramu wis prisa yen to jenengku kuwi Praya Yuwana. Aku genti nyuwun prisa, sliramu iku sapa? Aku Trigangga. Oh, Trigangga. Nitik rerengganing busana kepareng nganggo sesebutan Raden. Apa panjenengan Raden Trigangga? Ya dasar para nyata. Nek jane aku ya wenang nganggo sesebutan Raden. Merga isih nak ndulur karo Gustiku Raden Kuntawibisana. Ning reneng aku wektu dina iki wis apa aku sawetara suwe ninggal kasatriyan Kuntara aku mapan ana ning desa. Kowe mbiyen mapan ana ning desa apa ning kasatriyan Kuntara? Wektu dina iki kowe mapan ana ning desa ngendi? Naben. Nggonku kuwi Naben saiki sing tak nggoni. Wis pokoke anggere tekan Naben takon nggone Yuwana ki ngendi mesti ketemu wis ta. Oh ngono. Iya. Lah sliramu kuwi rak Punggawa saka ing Pancawati. Gosek aku tak takon dhisik karo kowe. Ya piye? Rening sesembahanmu Gustimu Raden Kuntawibisana malik tinggal. Lah terus karepmu piye? Kene pisanak Raden Triyangga. Ya piye? Rening Gustiku wis malik tinggal. Mongko aku kuwi ya mung keset. Aku kuwi mung gedibal. Aku kuwi abdi tumrape Ngalengka, saya-saya tumrape Gustiku Raden Kuntawibisana. Gustiku wae malik tinggal, apa meneh aku. Aku ingkang ngerti pendak dinane kahanane Ngalengka Diraja saya ora karu-karuan. Ora kuat aku nindakake perkara ingkang cengkah karo pengangen-angenku. Mula aku wis gemblengke tekad. Aku wis gembleng aku kudu aku nututi Gustiku Raden Kuntawibisana. Pilalu lalat dan ngestopong negara Ngalengka tak tinggal. Aku arep manunggal karo Raden Kuntawibisana ngabdi ana ngersane Prabu Rama Wijaya sak pendereke kabeh. Aku rila dadi pendereke Gustiku Raden Lesmana karo Gustiku Prabu Bathara Rama.
Jojo muntabler kinetap hidup nyomangala cakra netran nyomagruyang-gruyang wadanane abang nirkembang wurawari Prayayuwana apa Raden Trigangga bareng kowe wis bloko marang perkara iki aku ngerti yen to kowe satriya ingkang merong kampuh jingga kowe satriya ingkang nedya malik tingal nglabuhi mungsuh ninggal rowang kang kaya mengkono kuwi dudu patrap ingkang utama lho mengko dhisik to Trigangga Raden Trigangga mengko dhisik apa karemu seliramu kuwi rak pendereke Prabu Bathara Rama ngerti ana wong arep manunggal lah kok malah kowe kaya dene ora seneng pikirmu ki kepiye aku kuwi kanthi rila lair terusing batin arep soroh bau dengan kupingmu piye ngabdi ana kersane Gustiku Rama Wijaya waton apa yang tak tindakke kuwi tumindak bener lah kok malah kowe karo penampa ku piye Raden Trigangga nek kowe ora ngerti lek nomripatmu jerengen kupingmu piye karepmu sinajan to paes pragusa sinajan to wujudku kethek nanging aja kok anggap yen to iki kethek Pancawati lho lah kowe iku saka ngendi iki putraning Narendra Ngalengka Diraja ala tanpa rupa Trigangga putra Prabu Dasamuka aku wis ngerti apa lan karepmu kepiye aku wis ngerti mulanane mung kudu hukum pati ingkang kok tampani aduh pati aku ibarat wong delik ketemu macan awakmu lah nek saka rumangsaku kuwi lan wujude pergusa utawa wujude kethek tak anggap iki kethek Pancawati lah kok dadi malah iki putrane Prabu Dasamuka kok aneh temen putrane Prabu Dasamuka ana mijil wujudan kaya pragusa kaya mengkono nek panjenengan ngaku dari Kinggawa laragan negara Ngalengka mesti ora bakal kesamaran meneh putrane Kanjeng Rama iku ingkang paese werna-werna ora kurang buta ingkang sirah macan matengga sirah banteng sirah ula sirah boyo sirah kaga utawa manuk sak panunggalane tanpa wilangan akeh mula yen to Kanjeng Rama duwe putra sing wujud pragusa kaya aku dudu perkara ingkang aneh. Prayayuwana, apa Raden Trigangga? Rene aku wis ngerti seni-seni atimu. Kowe nungkula karo aku. Manuta tak bondo. Kowe arep bondo karo aku? Iya, arep tak bondo kowe Prayayuwana. Oh, Trigangga. Ora nyono-nyono babar pisan yen kowe kuwi jatine cendhenging musuh. Kowe nunggal sedya karo Prabu Dasamuka, cengkah karo aku. Kowe arep bondo karo Prayayuwana. Nek pancen kowe iso bondo tanganku tenan, padha kowe satriya ingkang digdaya Esti Mandraguna, tak kembari kadidayanmu kelakon mati dening aku babuk. Aduh.
Triyangga. Kuwi ngaku aku anak Dasamuka. Senajan aku percaya nek kowe anak Dasamuka, ning nitik kahananmu iki durung sepiro umurmu. Kowe ngaku kendel. Nanging kekendelanmu kuwi menggambarke nek bocah temloncong durung duwe duga prayoga. Ngadepi wong tuwa kaya aku dudu perkara tumrape Prayawana. Kowe nibake keping tangan ora tak rasake, sak gebyaring kadhet kowe wis bisa lak kakai. Oh babaku, nang aku durung wegah musuh karo kowe. Nek pancen kowe isih wani ayo kipatno aku. Janji aku iso kok kipatke pancen kowe satriya ingkang rasa, satriya ingkang boboting karusanmu pilih tanding. Aku lagi noto ambegan. Lamun to mengko wis pulih kekuatanku, tak kipatke ora urung tekan samudra kidul. Ora sah brukakan sumbar enggal tumandanga. Kipatno Prayawana leganing atiku. Surabaya banget. Sapa Nyikara Dimas Trigangga mati ing aku. Kakang Dimas Trigangga, apa Kang Mas? Menungso iki ningkes marang sliramu. Mengku arep apa? Lan jatine iki sapa? Iki jenenge Prayawana, abdine Raden Kuntawibisana. Ingkang wis malik tinggal. Ana perkara apa? Nganti dadi bondo ida karo Dimas Trigangga. Neng aku ngerti nek dhewe arep malik tinggal nututi Kuntawibisana. Nilar apa ninggal laladan negara ngalengka aku ora trima. Cekana iki satriya ing ora kena kanggo tepuh tuladha. Satriya ing ora bisa depani bumi mutah ludirane. Mula kudu tak cekel, kudu tak rangket. Nang rene wektu dina iku wis dumunung astane Kakang Pertolomaryam prayoga. Kahanane Prayawana saiki tak pasrahke Kang Mas Pertolomaryam. Nek perlu dikunjara karben diadili dening Kanjeng Rama Dasamuka. Oh iya Yani, jeneng Suryani ora perlu asmatir. Perkara Prayawana aku ing Ngedyamur Gomasesa. Dimas Trigangga mbatutna kekarepan tingkesen Prabu Ramawijaya karo Raden Kuntawibisana. Pangestu tak jaluk Kang ingkang praitna ngati-ati Ya. Ora urung jadi bandan.
rasaning atiku Praya Yuwana bisa ditingkes Praya Yuwana bisa dipanjingke ana pakunjaran tegese wurung ora wurung bisa dingerteni kabeh para pendherek ngalengka diraja sapa ingkang wani malik tinggal kudu nampa hukuman kaya dene ingkang ditampa dening Praya Yuwana. Perkarane Praya Yuwana wis ditangani utawa dirampungi dening Kang Mas Pertala Maryam. Prayogane aku tumuli mbajutke kekarepan, mbajutke sedyaku ningkes Prabu Rama, Rama Wijaya, Lesmana Dewa. Ana ngendi papan dunungmu? Bisa tak ngerteni papan dunungmu ora wurung dadi bandan tak aturke ana ngersane Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Dedep-dedep prabawaning ratri Sosodara wis manjer kawulyan Tantu jiwa manis manggap sangat karu Siwaka Sangya Paradasi aglar ning Cakrawala winolat ngelanggut saking kaing narangana Oh no
kacarita lampahipun Raden Trigonggo ketingal sirengka daya prapta wonten pakuwonipun Prabu Bathara Rama. Artesining penggalih daya saketa ningkes Rama Bodro tuwin Raden Lesmana Widarta. Ya Raden Murdaka. Kinarya sarana anggenipun nedya kepingin suwita tuwin murih dipun tampi paswitanipun dening Prabu Dasamuka Narendra ing Alengka. Tindakira Raden Trigonggo semawi randungan. Sinajan to katone isih muda tumaruna nanging eling-eling bawane Raden Trigonggo kepitung turasing satriya ingkang linangkung dasar maksih gegedhuk Pancawati bau kiwa tengene Prabu Rama Badra ingkang nedya bingkas karya kalaning sungkawa ing samarga-marga ngrogolke wulu slamba nukulke Prabawa gara-gara ing sakelangkung ageng Sukra Mangkara tumpak mendo tete tete kalopo sumawar cita Anggara Rekata Buddha Maesara Spati Mintuna Gumlaring Madyapada ingkang katempuh prabawaning gara-gara ndadosaken geger kuntrang kantringan sedaya makhluk ingkang kumelip wonten lumahing bumi kureping langit awit saking keparinging Hyang Widiwasa lumantar tetungguling para Jawata ingkang samangke kepareng lenggah wonten ing kayangan ngundaran Dirbuwana dumados sing gara-gara sinajan to namung sak gebyaring tatit sak siliring bawang nanging yekti minangka dados lantaran tuwin dados sarana ndandosi adeg-adeging sedaya titah ingkang kumelip wonten ing Arcapada bilih yektosipun badya menungsa menika ngraosaken nggadahi daya kekiyatan ingkang linangkung nanging datan pajapaya timbang kalian prabawaning alam lamun ta kurda perkawis ingkang mekaten menika wau anedahaken tununtun dhateng sangyaning para manungsa ingkang tumitah wonten ing Arcapada apa ta perlune wong umuk sesungaran apa ta perlune wong lamun ta duwe rasa sengit marang liyan alumung nindakna kabecikan utawi nindakaken perkawis ingkang kebak raos tresna asih marang pepadha awit rasa tresna marang pepadha menika yektosipun badhe nenuntun dhateng jatining mulya perbawaning gara-gara ingkang tumempuh ing Arcapada ndadosaken bingung raos sing penggalih para Jawata awit makartining kurdaning bawana lepat saking kendalining para Jawata awit saking bingunging penggalih pukuluniwang Jagatnata lajeng kepareng atur sasmita suka sasmita dhateng ingkang raka Kilurah Semar Badranaya. Kilurah Semar Badranaya ingkang den sasmitani wis tanggap sami saknalika. Kilurah Semar
sigra mijil saking rompokipun. Mawas kiblat sekawan kawiwitan kiblat wetan kidul kulon lor. Kawimbuhan kiblat kalih kiblat ngakoso tuwin patala. Tan Pantoro dangu sigra ngadeg wonten palenggan kang minangka panceripun nyadong sih nugraning Hyang Widi murih sireping gara-gara sarta tentreming mercapada. Katarima panuwune Kyai Nayantaka rep sirep sami saknalika. Sireping gara-gara jagat wangsul tata titi tentrem para kawula manggih suka. Senajan tala wujude Ki Lurah Semar, kuciwa warnane Kyai Nayantaka wis manten bisa nyirep gara-gara. Awit saka tambuh saka weruh. Yen tos jatine Ki Lurah Semar winenang dadya pangijawantahe Sang Hyang Jati Wasesa. Ingkang tumurun wonten ing Ngercapada nedya damel tentreming jagat tuwin damel tentreming kamulyaning wong sak bumi. Menco ing pangrena nyanding kembang ngenangin mangidit milir harum-harum lumarang Banjaran Sari.
napa bendara kula? Ndara Lesmana sampun sakwetawis dangu anggenipun cumandhak wonten ing papan menika. Kula ngertos labet Ndara Lesmana Widagda ngginakaken wekdal. Mumpung tiang-tiang Alengka dereng ndapuk senopati sakguguripun Patih Prahasta dereng wonten ingkang ngadoni pupuh. Lah mila Ndara Lesmana kepareng tarak brata teki-teki nyadong nugrahaning Hyang Widi. Nanging Gus nitik kawontenan dasaripun Ndara sampun mireng pribadi menika wau sampun wonten aba-aba tengara bendhe ingkang dipun tabuh tinalu-talu gambaraken menawi para kadang utawi tiang-tiang Alengka diraja sampun jumenengaken senopati perang. Ndara kedah enget bilih Kang Raka Sinuwun Prabu Rama Badra sinajan to dipun reksa rinten dalunipun dening ingkang abdipun Senggana Anoman. Nanging Ndara Lesmana sampun ngantos negakaken prayoginipun Ndara kedah daya-daya nyaketi Raka dalem Sinuwun Prabu Bathara Rama. Gus Ndara Lesmana Kakang Semar Badranaya. Kula sejatine pancen mengkono ingkang kudu tak tindakke. Lan aku ora bakal sing nglareska sanggeman. Aku ora nedya ngoncati marang perkara iki. Nggih. Mung wae Kakang Semar ingkang ndadekke gumun rasaning pamikirku. Perkara napa, Gus? Ing atas Koko Prabu Bathara Rama iku satriya ingkang resik jaba suci jero. Satriya ingkang ora tau gawe kapitunaning liyan, ora tau gawe alaning liyan, ora kulina metani kaluputan lan kekurangane wong liya. Bektine marang panguwasaning Bathara ya wis tanpa upama. Nanging apa sebabe petan sakalunta-lunta kebak pacoban ingkang ora enteng. Kakang Semar, Gus, satriya ingkang cinaket dening panguwasaning Bathara menika adatipun ngaten. Sok kathah panggih godhanipun. Tiyang gesang wonten ing alam bebrayan menika sejatosipun menawi dipun raosaken sami kemawon. Liripun ingkang ketumpangan Brana-arta menika nggih temtu nggadahi perkawis piyambak. Tiyang gesangipun Surwasuri Sarwa Kirang menika nggih nggadahi lelampahan piyambak. Bobot ingkang dipun raosaken sami tata gelar tiyang ingkang boten gadah menika menawi ningali tiyang ingkang tirah-tirah menika lajeng gambaraken wah kaya ngapa nek ngrasake dadi wong turah-turah. Nanging tiyang ing tirah-tirah menika nggih kedah mulat anggenipun ngecakaken tuwin kedah pados reka daya sageta wilujeng kalis saking saliring kalepatan supados pratitis lampahipun awet badya kathah menawi boten kebak pengati-ati gampil telasipun. Mila kedah sedaya menika ingkang prayitna ngati-ati. Kakang Semar Badranaya iya. Bagenipun perang Giryantara ingkang sampun tumapak lan nembe nedeng-nedengipun dumados cara geni agi murup-murupe. Panjenengan sampun ngantos negakaken Raka dalem kedah daya-daya dipun caketi. Panjenengan dalem aturi gugah kaprawiran kedah nggadahi budi ingkang sentosa
tekad ingkang makantar-kantar. Notinang karang abang akeh utang mati. Ludira kang manyembur nyambur gagak rimang munyo bangun. Eko siji duwe watak nunggal bumi nyo kang gumingsir. Ana padang dudu rinono peteng dudu wengi. Yaiku petenge ngantaka. Ya ayo Kakang Semar yen mengkono. Inggal nyaketi Koko Prabu Bathara Rama. Nggih, menika ingkang langkung prayogi. Nanging nala garing Petruk karo Bagong aja nganti keri gawe. Nika cah telu pun do teng Krenuk. Duka ngedum napa nika kula ora ngerti. Ning sing pokok pun teng Krenuk cah telu dadi siji mangke nek pun ngerti ndara pun tindak mangke terus nututi. Mangke nek mboten terus nututi kula balange ngangge bluluk. Iya Kakang Semar. Swawe Gus kula dherekaken Kakang Semar Badranaya iya. Laju tindakira Raden Lesmana Widagda Lesmana Dewa ya Raden Murdaka. Estining penggalih daya-daya bisa nyaketi kadangira werda nenggih Prabu Bathara Rama ya Prabu Rama Badra. Dupi ngambah tepining Wanawasa kaget Julakepati raos sing panggalih awit wonten pawongan ingkang nyegat tindake Dyan Lesmana Widagda. Sinten to ingkang kepareng hanger gancang nyegat lampahe Sang Abagus tandyan kejawi namung senopati perang kekalih ingkang sekawit ngadoni pupuh manjing wonten madyaning paperangan. Nanging menapa nalika semanten kepeksa kandhek lampahe awit kena perbawane Guwa Wijaya ingkang dereng kewala dipun lepasaken sampun babar Prabawa satemah senopati perang kekalih munduripun boten wangsul dhateng negari Ngalengka nanging nusup-nusup ngayam alas nedya pados. Kawontenaning para kadang-kadang pendherekipun Prabu Rama Badra menawi saged dipun julung tungkul utawi nedya dipun limpih mila dupi nasak madyaning Wanawasa lampaira senopati perang kekarih pinanggih kaliyan Raden Lesmana Widagda dados kandhek sami saknalika tindake Raden Murdaka.
yating warna narporining Rama Dewa gawe bronto lalancuring adi logo ora bakal sisip panduluku kadange nom Rama Badra Lesmana Widagda iki Lesmana Widagda iki kowe wis mangerti marang aku wis mangerti marang kowe awit palapuraning Telik Sandi saka negara Ngalengka ora ngono balik sura genti aku takon karo kowe wong sak kloron wis ngerti marang aku nanging aku durung ngerti karo kowe wis jatine sapa aku putrane Kanjeng Rama Patih Prahasta aku Raden Suta Paweni aku Raden Paweni Gena methuke Lesmana Wigati apa ndadekno sumurupmu sak gugure Kanjeng Rama Patih Prahasta senopati perang ingkang dijunjung dening Koko Prabu Dasamuka aku sak kloron aku karo adikku Dimas Paweni Gena mula aku kepethuk karo kowe ning aku ngerti kowe kuwi kadange nom Prabu Rama Wijaya tandha nek kowe cendhenging mungsuh kudu tak brasta rening kowe karo aku bisa kepethuk ning papan kene kaya kebeneran banget kaya kapas Sang Ayogya ayo endi ingkang digdaya apa Lesmana apa Suta Paweni Gena nek pancen aku bisa nyirnake kowe gedhe ganjaran kang bakal kak tampa apa tak tampa nanging nek pancen kowe bisa nyirnake aku karo adikku Paweni Gena tandha kowe luwih digdaya tinimbang aku karo aku sak kloron swarga ginawe ayu yen pancen kowe nedya ngancam marang Lesmana Widagda aku ora nedya mundur jangkah sak gendhingmu tak ladeni rupa aku wani jembar aku wani ngejak kasar tak tandingi ngejak alus tak ladeni babuh ora gelem manut karo aku ngulungke tanganmu dadi bandan tak nggo pengewane-wanone negara Ngalengka ora wurung ketiban tangan jengkelang kuandamu maju kena lak gendir pecah siramu tugel gulumu Lesmana iki jaluan ora urung sumur padamu ayo maju Lesmana Jotoso ngantemu ora bawa Candhak pilih
ora weruh bentet sirahmu. Iki jalukanmu. Iya. Tiba ning Padasuri, ajar awakmu. Ayo Lesmana, nek pancen kowe isih wani mungsuh karo aku, tandhi ngono kadigdayane Raden Paweni Gena. Ora usah kakan sumbar. Suta Paweni Gena apa ingkang katon ning tanganku. Kowe mentang gendhewa, tandha nek kowe areng lepaske panah. Kaya apa landheping jemparingmu? Ora tak tamengi geger, nek tak tamengi dada. Tiban jemparingku ora wurung kene merganing patimu. Enggal tak geblake dadaku. Mongso aku arep ninggal mlayu marang kowe. Tiban jemparingku ora wurung bengkah dadamu kene merganing patimu. Lumepasing jemparing kebat kaya kilat, kesit kaya tadhit. Nalika semanten Raden Suta Paweni Gena nyangga enteng lumepasing jemparing dipun anggep namung jemparing limrah. Nanging yektosipun Raden Lesmana musti sara utawi ngginakaken jemparing ingkang kepetang pepingitan. Kagunganipun pusaka jemparing ingkang nama Kanjeng Kyai Surawijaya. Tumanduk dadane Raden Paweni Gena, butul walikat neratas dadane Raden Suta Paweni. Kekalihnya kepanduk prabawaning jemparing Kyai Surawijaya mapan pernata sira mergalayu. Swawi dilajeke tindake. Iya Kakang. Rewusing Raden Suta Paweni Gena dumugi ning palastra. Raden Lesmana Widagdo
tumuli nglajengaken tindak daya-daya caket kaliyan ingkang Raka Prabu Bathara Rama. Wau to sini gegandhi ingkang Winursita. Bawanipun ginelak tindake Dian Lesmana Dewa tanpa antara dangu saged ngadhep wonten ngersanipun ingkang Raka. Wis kumpul manunggal wonten telenging pakuwon yen to sinawang saing katebian agenging prabawanira Prabu Bathara Rama temah kaya bisa nggunjingke jagat raya. Narendra Sutya Bawana Inggih punika warnanipun Prabu Bathara Rama miwasangya para pendherek ingkang dumunung wonten saklebeting pakuwon Prabu Bathara Rama satata lenggah ingkang kepareng abiyantara inggih Raden Kuntawibisana Sang Narpati Sugriwa ugi
kawistara tebih piswane gegedhug-gegedhug Pancawati antawisipun Sata Bali Indrajanu Kapi Jembawan Jaya Susena Cocak Rawun tuwin Kapi Mendo mengkeraken suwaning Sangya para wadya bala wanara ingkang amblabar piswane nyebaki palataran kaya robing segara ingkang nedya ngelem daratan tanpa antara dangu ingkang rayi Raden Lesmana Dewa kadherekaken Panakawan ugi sampun kepareng marak ana keparing karsarsa rukming dayalun pangudas maraning driya Prabu Bathara Rama leng-leng lalu angulati angulati surya kang mangrangsang wayah Meraina smubang yuwang aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dungane ingkung lir wuwusing pinipanca pepetoking ayam wana merak manguwuh bremara ngraboso kusuma Parasyanarum kadangipun Kakang Yayi Gunawan lan Kakang Narpati Sugriwa wonten pangendika ing adhawuh Koko Prabu. Nun inggih wonten pangendika ing adhawuh Pukulun sartani jeneng para Dimas Lesmana Dewa inggih wonten paring adhawuh Koko Prabu kabeh padha lerma sakwetara petung Kakang Semar Badranaya lan anak-anakmu nggih sendika sinuwun kageting penggalihku kaya tanpa upama bareng Dimas Gunawan Wibisana ngaturke yen Tawusana Senopati utusan Ngalengka Diraja ingkang adoni pupuh maju ana madyaning palagan. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Inggih Pukulun. Durung mbailang rasa kagetku malah Kakang Narpati Sugriwa ingkang wis ngadhep ana ngarepanku. Bebarengan karo para pendherek katon banget yen to sumung-sumung wadanamu pratandha yen to
sliramu wis bisa pinanggih kelawan Senopati utusaning Prabu Dasamuka. Kakang Narpati kepiye lara-larai? Nun inggih kepareng kula muju atur ngersa panjenengan dalem pukulun Prabu Bathara Rama. Kakang Narpati ya. Kula kalian ingkang abdi pun Jayanggoda Jayanila ugi para penderek sanesipun gegedhuk cetha dipun perang dados kalih. Gegedhuk maton menika wonten 8 sata bali sak kanca. Indrajanu lajeng cocak rawun kapimindha. Jaya Minarda tuwin Jayasena menika estunipun sami tuwin ingkang lampah kula nanggulangi bilih wonten adegan Senopati ingkang sampun majeng wonten madyaning Rananggana. Iya. Katemben wonten Senopati kekalih Suta Paweni kalian Paweni Gena jagat Dewa Bathara. Dados ing majeng menika wau Suta Paweni kalian Paweni Gena. Iya mengkono Gunawan. Kowe wis ngerti Yayi Gunawan. Kula nun nggih sampun ngertos Koko Prabu. Kuwi sapa? Suta Paweni Gena menika tilaranipun swargi Paman Patih Prahasta. Putrane pamanmu Prahasta. Inggih, nanging namung putra angkat. Mula bukane kepiye? Duk nalika Koko Prabu Dasamuka bedah negari Maespati pikantuk bayi kalih duka menika anakipun sinten nanging kalunta-lunta gesangipun lajeng dipun kukup dening Paman Prahasta dipun gulawentah ngantos dewasa inggih dados pun Suta Paweni kalian Paweni Gena menika wau. Lajeng kados pundi Sang Narpati? Iya kepiye Kakang Narpati? Suta Paweni Gena Senopati ingkang didhapuk maju madyaning palagan. Senopati kekalih Digdaya Stimandraguna gadah pusaka ingkang menapa wujudipun cis menawi cis menika dipun tancepaken wonten Bantala bumi saged mblegak mijilaken dahana ingkang gegirisi ngoyak para wanara. Mila lajeng bibar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mundur ngadhep wonten ngarsa paduka pukulun Prabu Bathara Rama yen namung badhe ngaturaken perkawis menika. Banjur perjurit apa Senopati sakloron? Apa nututi laku jantramu Kakang Narpati? Kula tingali sampun kendel. Mbok menawi Sor Prabawa kenging perbawaning menapa kula piyambak pun mangertos nanging kasunyatanipun boten nututi lampah kula engga dumugi wonten pakuwon papan palengganipun pukulun Prabu Bathara Rama. Yayi Lesmana nuwun wonten paring adhawuh. Semurandat nggonmu ngadhep ana ngersanipun Kakang Bayana wigati apa? Dadosna kawuningan Koko Prabu. Sak sampunipun purna anggen kula tarak brata teki-teki. Kula dipun prayogakaken dening Kakang Semar Supados Kempal manunggal ngadhep Koko Prabu. Iya Yayi. Wonten margi kepapak tiyang kalih ingkang nama Suta Paweni Gena. Kuwi Senopati ning Ngalengka Diraja inggih. Banjur Senopati saklorana ngendi Yayi? Pangestunipun Koko Prabu rening tiyang kalih pun Suta Paweni Gena badhe gendhak sikara dhateng ingkang rayi. Mila lajeng kula tandhingi kadigdayanipun. Kula lepasi Kyai Surawijaya kekalihipun Sirna Margalayu Koko Prabu jagat wasisaning Bathara. Suta Paweni Gena Senopati saka Ngalengka wis gugur saka prabawaning pusakamu Yayi. Kula nuninggih Koko Prabu. Kula nderek bingah Kang Mas Lesmana menawi Suta Paweni Gena sampun dumugining pejah. Namung kemawon iki kedah dipun gatosaken Senopati pengapitipun
Awit gegedhuk ngalengka menika ingkang sekawit cacahipun 12. Mbok menawi ingkang gugur sampun gangsal. Duka ingkang kantun menika sinten-sintenipun kula dereng mangertos dereng saged matur. Nanging buta ingkang kepetang gegirisi menika antawisipun Puta Daksi, Gatrodara, Bajrapati, Mintrakna, lajeng Prajangga menika ingkang kepetang bebayani. Mila sedaya kedah ingkang prayitna ngatos-atos. Wawasane Yayi Gunawan Wibisana pun Kakang sawetara iki kudu tumindak apa Yayi? Ngaten Koko Prabu. Rening kula raosaken prajurit ingkang dipun dapuk utawi senopati saking Alengkadiraja saya dangu boten saya enteng. Racak-racakipun ingkang dipun dawuhi menika senopati pingitan. Prajurit gamben-gamben, prajurit ingkang dados piyandeling negari Alengkadiraja. Mila dasaripun wanci sampun badhe surup surya peperangan kedah kendel. Koko Prabu kalian Kang Mas Lesmana Widagdo kula suwun kedah sesingidan. Dene kula kalian Sang Narpati Sugriwa badhe tungguk kemit sareng kalian para wadyabala Jagitata raharjaning pakuwon. Kula suwun sewisan malih panjenengan dalem kedah sesingidan. Banjur prayoganipun Kakang sesingidan ana ngendi? Prayogi Koko Prabu kaliyan Kang Mas Lesmana anggenipun sesingidan wonten agemipun sumping ingkang abdi senggana Anoman. Tanpa antara wis lumarap risang senopati pangambit. Iya Yayi, yen mengkono pun Kakang nedya ngestokke apa kang dadi penemune Yayi Gunawan Wibisana. Mangsa barenggonmu bakal rumeksa tentreming swasana, Anoman tak pundhut suwani. Ih, yen mekantun kepareng kula mengker saing ngarsa paduka. Lelah dalem kula suwun ingkang rayi sareng menapa ugi nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu ingkang prayitna ngati-ati Yayi Gunawan Wibisana. Kula iki kepareng nyuwun pamit madal basi lan tambahing pangestu kula suwun pukulun. Ya Kakang Narpati ingkang prayitna ngati-ati. Nggih, selika ngestaken dawuh. Anoman Prawara Suta